Pirang mobil kanjang pirang orang mobil kanjang kowo rene tak sopirane yen pancen seneng ojo mau mandang yen pancen seneng digendho ojo mau mandang lah golek ono nganti parane gunung gawe sawat gunung gawe sawat kepriye gone banyoni turung gawe susah turung gawe susah lagi kepiye sing gendho gone nglakoni majul di mana mau majul di mana majul di sawah di pinggir kali mau nyusul di mana mau nyusul di mana rumah dia si gendho jauh sekali Bapak Ibu para tamu ingkang hormatan tesih suka para suka sawiji kareng kalian para konco Dololak Putri Catur Kuning ingkang mijil sakelatan Desa Sumber Pituro Projo ingkang pangarsan dening pripun Bapak Basuki Rahmat